Ya, ya. Aku bingung. Nampa den 200 sok bingung. Saben dina mikir manuk. Ayah. Ngapa? Anu, Lah ngapa to? ora apa. Meni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Loh, kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonging guyu kok. Edan apa? Kenter. Mikir manuk podang agawe gregeting ati Gregetke ya. ora mendo sun pikatku lute benda Mangga, ya. esok awan ning omah wis ora krasa